iku biasa wae urip iku biasa wae. Tegese aja kliwat ngoyo. Kliwat banting tulang, tegese tulange dibanting-banting. Perkara golek duit dadi banting tulang, tulange dibanting-banting, perkarane kliwat ngoyo mau jebul perkarane napa golek duit. Maksudnya niat kerja nggo keluarga, ibadah wajib mboten ditinggal. Rezeki minallah, sakdawane wong sing urip wis dijamin rezekine. Takerane wis jelas, pokok gelem kerja mesti ana wae dalan rezekine. Yen kowe sinau ilmu agama, yen kowe wong pateka sinau ilmu agama, sinau bab ilmu agama, uga sinau tentang kemanusiaan, bab kamanungsan, supaya kowe ora mung pinter beribadah, ning uga pinter ngurmati marang wong liya. Dados aja wedi dadi wong biasa ana donya niki, mbok ora usah wedi. Donya iki dadi wong iki biasa ae. Ora dikenal, ora viral, ora dipuja, ora apa-apa. Ora dikenal, ora viral, ora dipuja, ora apa-apa, ora apa-apa. Kula duwe guru, Syekh Maksus. Niku teng Jombang mboten pati dikenal wong. Padahal numpak sepeda motor niku ril siji, ril niku kan loro nggih, ril sepur niku. Hanya sebelah kanan atau sebelah kiri. Tahun 80-an. Tidak dikenal, tidak viral sama sekali. Saya Maksus, putrane Mbah Malik. Dadi lek sampean teng Jombang sandingi tol mriko, lere tambak beras. Jenom nganti pupute Yuswa. Saya Maksus ngemboten krama ngantos pupute Yuswa. Kaya ngoten. Biyen senengane nggodha teng sumur-sumure Mbah Yai tambak beras ket Mbah Yai Aman niku jedinge dicemplungi. Jeding dicemplungi digawe apa? Ngelangi digawe renang. Terus tambak beras ngidul niku enten pabrik gula tebu. Dadi ket kali kilene tambak beras niku ket kidul pabrik gula niku. Dadi ngelangi tengke mriku ngresiki niku lho. Ngresiki napa sampah-sampah sing enten kali ini. Tidak dikenal, tidak viral, tidak terkenal uripe guru kula Syekh Maksus niku. Kaya ngoten niku. Ning ora apa-apa. Aja wedi dadi wong biasa ana donya iki. Sepisan maneh aja wedi. Kowe ora dikenal ya ora wedi, ora viral ora wedi, ora dipuja ora wedi. Sing penting kowe dikenal ana langit mergo amalmu. Sing penting kowe dikenal ana langit mergo amalmu, dudu dikenal nang bumi mergo pencitraan. Mula nalika kowe mati, pujian-pujian wong ora bakal nyelametne kowe ning amal lan ridhone Gusti sing nulungi. Kaya ngoten niku. Mung amalmu, ridhone Gustimu sing nulungi. Lah sing viral-viralne kowe iki anggitmu iso nulungi to. Sing muja-muja kowe anggitmu iso nulungi. Mboten iso. Kaya ngoten niku. Makane ora usah wedi lek ning donya niki mboten viral. Mboten pati terkenal. Lho kita ning donya tapi ra mancik bumi. Nggih, maka Mastik nyun sewu kula kali wong patekan niku duwe bahasa jalur langit aman. Jalur pusat ruwet. Wis pusat apa saiki perdagangan. Wis apa wis? Wis pusat apa ruwet. Serapati ruwet ya cacah iki mergo takire diplontang. Diplontang, wilar diplontang ruwet bodol kabeh. Morak-marik kaya ngoten niku. Wong-wong patekah tak elingke biyen menika para nabi wae tau ana sing dipitnah. Apa maneh wong biasa kaya kula jenengan. Umpamane Nabi Nuh dituduh dadi wong gendeng, dadi wong gendeng. Ketika ora musim udan kok gawe prau, ge gedine kliwat-kliwat. Mbah Nabi Nuh
difitnah dadi wong napa gendeng sing nyauri gendeng sing jek mangan aja banter-banter mergo muncrat ngeneki matane kancamu wis tenang-tenang ae karo sampean penakno limu mangan karo tak cerita sithik-sithik para nabi rumiyin menika nate dipun fitnah apa maneh wong biasa kaya awake dhewe enten malih Mbah Nabi Musa niku dituduh dadi tukang sihir padahal karo pangeran ya dititipi tenanan ning Mbah Nabi Musa dituduh dadi tukang sihir sing nuduh niku ya tukang sihir niku wau ya ngoten dadi nggih nandingi ilmu-ilmu sing ampuh-ampuh niku lek mboten lahir Mbah Nabi Musa nggih repot niku. Repot. Makane winane kan geger perkara niku ket jalure mulai Mbah Ibrahim. Mangke didik-didik nyinggung tentang Nabi Rasul selawe tapi mengke dijibuk ket Mbah Ibrahim. Mbah Ibrahim mawon. Didik jane Israel iki sapa to? Padha ta ambek Bani Israil iku. Sing ning maca ning Quran niku. Dadi ngen sinau teng tauhid malih Aqidatul Awam. Adamun Idrisun kun gutuma Soleh wa Ibrahim kulun mutaba Lutun wa Ismailu Ishaku kada Yakubu Yusufu wa Ayyubu tada terus Su'ebu Haruna wa Musa wal Yasha Dulkifli Dawuda Sulaimanu Taba Ilyasu Yunusu Zakaria Yahya Isa wa Toga Khotimun Dakhoya Tadi siji napa Mbah Adamun terus Idris Mbah Idris Mbah Nuh sing difitnah dadi wong gendeng niku wau Nuh gunu dimak terus Mbah Soleh Mbah Ibrahim sing duwe garwa jarine telu, jarine loro. Dadi niki para ulama niku khilafiyah. Enten Siti Hajar, lek Mbah Sumeh nyebut Dewi Hajar. Eling nggih Mbah Sumeh Blitar yen nggih, terkenal dalang kentrung. Lajeng enten Siti Saroh. Mbah Sumeh nyebute Dewi Saroh. Nggih jalure Mbah Ismail niki king Siti Hajar niki terus mudhun. Lah akhirnya ngodune tenggene jeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah terus Mbah Ibrahim niku basane Broni. Lah aku sampean basa Jawa dadi wis aja isin sing gawe Broni ya gawe Broni, sing ngangge basa ngidung ku ya ngangge basa kidung. Wis ora apa-apa. Nggih nyangkut didik-didik Yai Munir nggih kula suwun karang sing rame niki Bani Israil karo napa? Bani Israil karo napa? Israel. Padha tagak karo Bani Israil. Mengki monggo dijijil didik mung pasura. Nggih, dahar rumiyin mboten ana napa. Wis wong-wong patekah tak dungakne kabeh. Wis ora sampai kena nuklir. Ora sampai kena rudal. Indonesia aman. Nggih. Aman wis. Kena takir pelontang. Rudal takir pelontang.